demung ya. Iya ta. Tak tuneno nenit, neneno nenit, ngono lho. Iya. Panas udan. Iya ta. Anu, mari aneh. Parian itu, eh? Parian. Oh, parian. Jalan-jalan ke pasar baru. Pasar baru beli rambutan. Paling enak ke manten baru. Masuk ke kamar cubit-cubitan. Masa kurang. Ya. Panas sudan. Panas sudan aling-aling caping gunung. Aru gesundot iki wae. Najan wadon sarta Wow.
Jawa kuwi nek dileluri kuwi ora bakal kalah karo budaya manca. Wah, arep digarap rok iso. Gamelan kuwi digawe nyemek iso, larase digawe madya bisa, digawe rock and roll iso, ya to? Digawe susah yo iso. Susah iso. Kuwi gamelan. Gamelan. Neng budaya manca kuwi durung waran bisa mapake budayane dhewe. Wah, angel. Paling banter kaya meng jazz. Jazz, blues, rock. Nggih ngono-ngono kuwi. Jazz, blues, rock. Ayun, gone dhewe ya enek daster barang. Kuwi jenis pakaian. Lah rock lho. Rock kuwi ramane rock. Nggih. Mangga Den tak sawang kok nama kok gayeng men. Wah. Nggih. Gayeng pol niki. Niki dalu niki sing tugas manula. Niki manula-manula. Niki critane kelompok dagelan panti jompo. Ya ditampa sing legowo. Lho nggih, tetep legowo lek kula niki tetep legowo. Niki wong jeneng budaya niku sedaya wae ora ngangge rasa to, Den. Iya to, wong niku nek nyambut gawe niku rasane kepenak, najan to kahanan to swasana sing kepiye wae, niku yo kepenak. Kuwi bener. Nanging ngene, lek Jono lan sampeyan lek Jarwo. Nggih. Piye anggonmu netepi kewajiban ngopeni karo klangenanku? Ampun, Ndoro, nika sing nggen gantangan sing paling inggil piyambak. Wah, wanggunge wen ropo-ropo kek. Boten kok le. Piye? Pangeran. Kong. Guru ketekung kong kong. Nek manuke Jolena jer ketekuk. Jer ketekuk ngoten niku. Kok ketekuk iki apa ketindian apa? Ora ngono. Ceritane manukku biyen kuwi lara adem ngono. Oh. Mula sing tak jaluk aja nganti randat anggonmu mene pakan karo omben. Awet apa? Yen nganti telat ing mengkono yen kandhek kuwi mulihake kuwi suwe. Wah, saben dina niku kula mung nguleke kencur, madu, terus nika napa? Beras ketan cemeng nika lho, Ndara niku lak sing dados kremenanipun beras ireng ta. Nah. Ketan ireng kae. Ha iya. Kuwi lek iso manuk supaya ben kong neh iki. Sak ndike kudu sinden. Lho kok iso? Kok iso sinden? Oh, sinden. Gatuane apa, Jo? Suarane kong kok. Oh. Wina kelangenanmu. Ning sing sisih kono kuwi mbok pakan iki kabeh. Pun. Kuwi tenan. Wah, ning jenengan niku lho pangeran gadahi kelangenan kok sak monten kathahe. Wong yo jeneng kelangenan ki sak senengku to. Waton aku seneng tak pundut. Ning napa nggih niku wong tengah wengi nggih manggung para esuk yo manggung. Ning nak nyenengake suarane. Nggih. Nggih niki rada keteteran sangka kakek. Ya kowe kan bisa njaluk tulung karo abdi liyane. Nggih jane. Apa kok ketok Inggris sula apa kurang belanjamu ngono piye? Ora, mboten ngoten. Lek niki ra iso dirubah manajemene cara mangan. Iki manajemen carane manajemene pakane niku. Manuk iki lek saben iso lek mangan to, iki digawe prasmanan. Sing mbok karepke piye? Tegese kene makan kene, makan kene, dadi manuk ki makane iso oh mangan dhewe-dhewe ngono kuwi. Lah ya manuke mabur kabeh. Oh iku ya ngawur. Sik sapa kae? Kok ana kledak-kledak? Nggih iki kok korine. Eh, taman pasing-singan. Monggo. Janur Gunung Kadingaren paman dene panjenengan kersa rawuh wonten ing kasatriyan. Sampun ngendika kados mekaten Kanjeng Pangeran Alit. Jile bunder niki siji.
Nalikanipun kawula wangsul wonten katemenggungan, kula menika midah ngetaken swantenipun peksi kutut. Monggo ndarenggong. Monggo lenggah. Sapa ning ndi? Sapa kalih Hadit? Aku takon karo kowe. Lah nggih. Sapa ning ndi? Kalih Hadit. Kok iso? Saged mawon, jarwane ditinggal. Ha sing luwo sapa karo Hadit? Eh ngono. Sampun. Sampun ki yo senengane ngejak gojek. Ora ngejak gojek ki jeneng biasane beto olah-olah. Biasane nika. Alah, nek jarwo mbok ora ngisin-ngisini to. Tenan. Iso. Pinginane? Nggih. Aku no ngerti karep. Yo aja gawe lingsemku lho kowe. Kowe iki ngopo? Ajeng mari. Sing arep meneh dhuwit sapa? Lah niku ngitani tenan. Gatel. Oh, kere. Monggo bungo paman. Dibuk sekecaken. Pangapuntenipun Jeng Pangeran. Ah tak ngladeni wedang. Kagem sesendonan. Inggih. Ngraketaken antawis wut abdi lan bandur. Yes, kanthi. Wah upami mboten wonten jarwa. Wah. Mboten regeng. Allah. Wong niki wis kelompok manula. Manula. Aja mawas pi manula lan ora. Nggih. Kang baku. Kowe bisa gawe regeng, yeah. Wis bisa gawe seneng, yeah. Bagyo mulya. Yeah. Uripmu ing mangkene. Wong olah ing budaya niku ora mawas nggon umur nggih. Yeah. Ha nggih. Sopo kang bakal ngestarke budaya tanpa kowe? Nggih. Ngono lho. Nah. Sopo? Yodit. Duh. Kok yeah. Sembrono kok Yodit iki? Lah ngisane paman pasing-singan kok Yodit lho. Lah mriku ndawuhi ya sapa ngoten? Kula nggih, ya dit. Jarwane minggat. Sekono nate kopi. Ujane kopi napa teh? Lho. Lah adakane ki apa? Kopi. Aku ki apa? Kopi. Kopi. Anak ora, susu. Upama ora ana kopi, kopi susu. Ah, kopi susu. Kopine enten. Heeh. Ning susune jarang meres. Lho. Susu ndurung meres. Lah ajeng meres wong sapine lanang kok. Kowe nawani aku susu lah, saya tak tekoni. Nggih. Susu ki ana pirang warna. Wonten kalih. Susu apa? Susu putih, susu coklat. Ora iso. Lah terus? Susu ki ana telu. Sing setunggal. Siji susu coklat. Nggih. Loro susu putih. Nggih. Telu susu abang. Kok susu abang? Nggih, susu ora percaya. Nggih. Ora percaya ta kowe? Winginane. Nggih. Bendaramu putri. Nggih. Bojoku. Nggih. Lha metu saka kamar mandi. Nggih. Abang kabeh susune mergo dikeroki rumong susumu abang susu dikeroki rumong sakula nek dienggo anu aku wis leren banyol pangkat dijak banyol wae benjang menawi kirang kanca panjenengan kula aturi mboten kados mengaten jeneng Pangeran napa to sababipun ngantos kawula kala wau wontene pidalman kasatriyan jalaran nalika badhe wangsul wonten ing katemenggungan kula midhangetaken swantenipun peksi kutut swantenipun merak ati aduh pancenipun langenanipun menika kutut inggih paman sampun dangu kula menika open-open kalian perkutut oh kados mekaten kata sangat wonten ing kasatriyan. Kata menika leres nggih sedaya menika klangenan kula. Oh, nanging menawi panjenengan Kanjeng Pangeran alit kersa tindak wonten rompok kula. Ya. Panjenengan kasengsem. Jalaran menapa? Kula nggadhahi peksi kutut ingkang ulesipun menika kuning mugiring. Laripun biru moyo-moyo andhapipun latar petak menapa menika leres saestu menawi mboten pitados monggo kula aturi tedhak wonten ing katemenggungan
Lan malih kula menika kapang dumateng panjenengan. Inggih paman dasar. Jaran mboten nate tindak wonten ing Katemenggungan sampun 3 taun panjenengan. Mboten rawuh wonten ing Katemenggungan. Kala mangsanipun setunggal candra, panjenengan menika tedhak rawuh wonten Katemenggungan. Tasih mut. Inggih, kula tasih mut. Gota lenengan uyon-uyon nanging kula kegi lho dumateng panjenengan. Perkais panjenengan menika nyepeng gender. Aduh. Hah, jan. Siaga ting praja Mataram menika mboten wonten ingkang saged madani. Panjenengan menika mbok sampun sangat-sangat anggen. Menika saestu ngendi? Tuh Kanjeng Pangeran. Saestu. Nah, menika saestu menawi wonten ing Katembungan wonten perkutut ingkang ulesipun kuning ngemukiring laripun biru moyo-moyo andhapipun latar petak. Latar petak. Menika leres. Nggih. Aturi rawuh wonten ing pidalem Katembungan.